Panggalmanya Mas. Ayo segoto panglipur ndek dengan salipun pula tamu meski ini datang kata lemban ngaturakan wilu cinta lu datang Pak Lurah Sunanto. So perangkatipun. Ya ndek berke panglipur. Panjenengan bawa Mas Ayanti. Sakwene ketemu durung nate krungu suaramu pas bawa ndek. Aku rasa bawa Mas. Kapurwakan dandang gulo kidungan duk Ance Mas Suryati Mengkusu rasa dungo Muga-muga iso numusi putra ing bengi iki disyukuri duk Oh ngaten Ana kidung rumaksa ing wengi apa Mas? Mbak Nyimut. Wah, keblasuk saja ya Mas. Ora, leh mung ngeki alamat ki jane pas ora to Mas Budi. Mas Budi. Alamatnya palsu jare Mas. Oh, lah iya. Oh. Nek sitane yo ketemu kok Mas. Lah iya, sing ben leh ngeki alamat ora atek jelas dadine rada. Luputo Bilahi kabeh Jim setan Datan manut gue kok aku nganteni
iki ta jenenge ta. Lah ya dasar ya sura-sura ya Mas ya. Kena tinggo piuk-piuk Mas. Oh iya ya Mas. Mune ora dilawes entek ta Mas. Tek piuk-piuk kaya wedhus ae. Ya kena nggo ngemil-ngemil ning omah Mas. Alah bu iki gur karek ngungun kok nak. Lah iya. Wis tenan nak. Aku ya iya lho Mas. Wis kadung entek. Gaweane ijek. Aku mau. Kapan ya Pak nggih? Aku mau mangkat yo wegi. Senenge yo lakon iki Mas. Sate wae, kok tetep ditambahi karo Pak De Joko. Tambahi apa Mas? Tambahi gawean, Ger. Ledang, ledang. Lele.